dilarisi ajeng tumbas nopo nggih. Ibu niki saking pundi? Kula saking negeri atas angin. Oh, ajeng tumbas nopo, Bu? Gulune ngongok gelem. Gelem. Bro, ngene iki tuku pemirsa. Gulune ngongok, gulune ngongok. Tidak njaluk. Jadi meskipun keluarga ya tetep ana hitungane. Lah nggih ngoten nggih, Mas Bayu nggih. Nggih, leres. Bu guru niki coplok lho. Kula ijol. Centek sing coplok. Nggih. Ijol mawon mboten napa. Niki menu dinten niki enten sing baru, Bu. Jenengan niku ajeng nyobi napa mboten? Judule napa? Menu sengkule angkring angkringan ledame sinten iki niku enten. Sampeyan niku di luar beta sampun derek-derek nggih. Kula niku lagi berpikir enten nasi teri, nasi panggang, nasi campur, nasi rica-rica, terus enten nasi pecel biasa, nganggi babat kali paru ge saged. Nasibku ada di tanganmu. Terutama nasi putih enten. Lho, pawone nasi teri, nasi iki, nasi ku ada di tanganmu. Tangan cinta mau kuyun. Nah, kenapa-napa. Ulah anu Mas saking mriko lho Mas, malah lebih pokoknya mriki wae oleh melaku Mas. Yeah. Mungkin badan niku mungkin langsung teng kasir nggih Bu, langsung bayar nggih. Nah, dadosnya niki. Niki dinyang saged. Seumpama jan adule 3500 kula nyang 1750. Mboten saged jenengan mboten usah mriki melih nggih, benjing. Pembeli adalah raja nggih. Walaupun nek khusus galak-galak. Nek khusus jenengan mboten usah raja-rajanan mboten apa-apa, Bu. Ngoten. Nggih Mas nggih. Pembeli adalah raja nggih. Mosok galak ngoten lho. Jenengan buatan Bu. Bungke. Nggih. Mbak tambah es. Niki iki didol. Boten iki pajangan mawon iki. Kula milih sing gedhe-gedhe nggih. Nggih. Seperti sing tumbas nggih, Bu. Nggih. Iki dhasi sing nyengok setunggal. Milih sing gedhe nggih. Mpun, mungkin mriku terus ditotal teng kasir nggih. Nyuwun diskon nggih, Bu. Niki soalnya hari-hari yang menyenangkan. Hari ini kamu cantik. Bu, jenengan cantik, Bu, nggih. Bener. Bu, buntelan. Intan, Intan kesini kangen karo Mbak Indah. Mm-hmm. Terus, yeah, nanti kamu nganu apa jenengi? Apa dikasih lontong tahu karo Mbak Sanca? Nanti Mbak Sanca kesini. Jari ini dia ingin buat age. Piye muni piye Intan? Mbak Sanca orang rene jadi piye Mbak Sanca? Mbak Sanca aku sampai kangen lo yo. Sampai kangen karo Mbak Sanca. Bayani Mbak Sanca. Dikasih kancane Mbak Indah sekolah. Ora. Ora. Enggak kancane Mbak Indah. Ku yo salah satu nasabah tang, terus dadi akrab kayak keluarga dhewe. Intan arek jerawatan iki mikir sapa le? Enggak, iki jerawatan dhewe kok. Ayo Intan duwe pacar ya. Alah, malu-malu Intan gaji ya. Bu Intan ke Bu nih sekolahan. Enten aden Bu nggih, kula pateni riyen mengken di lanjut mele. Cus riyen, cus riyen. Cus. Imo-imo enten apa Bu? Aku sekadung lesu. Atas nama Bu Karengan sampai. Ini hidup Bu Karengan Intan. Kereng. Ampun ngoten. Pripun? Halo, salam kenal, Mbak. Ya Allah, saking pundi jenengan? Norjen. Mbak, iki Intan. Alhamdulillah rame banget ya saya. Alhamdulillah. Ah, iki dadi keramaian hari ini. Dadi kok nek jangat. Kenapa? Yumi sedeng lho. Sedengan. Maksudnya sedengan. Sedengan kok sedeng iki piye, Le? Iya, tapi yo iki. Ngene iki ndak aku ndeduk. Iki malam sidik kan biasanya langsung gelar ini ya Mas yo. Iki belum seberapa, jangan bersantai-santai dulu. Sampean anu Mas, jari centonik mae, telapak tangane sampean sijine ireng, sijine putih. Iki nek mateng jare sing mateng. Sitoke mateng niki. Meduk. Delokno sisan karange capi ndek. Aku sampe ngrasakno Mas Chandra iki eni. Ae ngono lho yo. Nah iki jenek sing milih. Bu, monggo Bu dipilih. Iki rame kok ngene iki. Monggo ning lagi gremet iki ning sawang. Dadi dino iki karo Lek Sri pemirsa. Karo Lek Sri semangat untuk hari ini ya Lek Sri. Mas Rido semangat untuk hari ini. Hai, keadaannya kok ngene iki rame banget alhamdulillah hirabil alamin.
tenang. Terus sak piro? Diklompok. Ojo mblangkra. Segini banyaknya tadi habis 34 pemirsa, tak bayar nih Mbak Mirifa. Jadi yo ning kene murah-murahan ae. Iki pertama kali ibuku karo Intan ning kene yo jajal bakaranku, tak kandani serius lho. Bendino rene kuwi yo gak tau yo Bu yo. Bendino rene iki yo mok ngewangi tok ibuku ngewangi ning kuwi ning dapur. Pokoke bebian gak bekas karo kadang korah-korah. Heeh. Ya wah ibuku karo Intan ki nek rene wis jaluk es jeruk siji wis ngetok. Madang yo ora tau. Berkat ke sapa Budi lagi? Mak Mar, Mbak Ida susu tak susul. Kandani cah iki ora dijak rene pisan iki umpamane iki ngono kuwi. Soale dhewe iki kan rene pisan pemirsa ora rene pisan. Guru-gurune isuk mau tes. Jangan lupa yang mau kecepu. Jangan kecepu. Kok jangan kecepu? Yang mau kecepu? Mau kecepu? Mampir di angkringan Endah Rati. Tuh. Angkringan Lek Damis. Nah. Di Padangan. Mbak Sanca teko pemirsa yo. Jadi pemanasan kontennya pembukaan ini sih lo iki lo. Jadi bumbu ning angkringan Lek Damis itu ada 3 macam, Bu. Ada manis, ada sedengan dan juga ada pedes. Dan itu bumbu kacang. Mau request nek biasanya cah cilik-cilik nganggo kecap tok ngono yo iso. Jadi endah ning kene iki tujuane pemirsa. Kentani lontong sambel. Iya, mari dijanjeni karo Mbak Sanca ku lo. Yo tang yo. Mbak Sanca yang ngono enak Intan porang kok aku nek ora tak gawakno ditagihne kok aku mbak Intan ngono. Intan kan ngono ngiling. Dhewe kok. Tan Intan. Sosok tak gawakno lontong sambel tahu mending ngono ya Tan yo. Kok salah lah. Tak ya. Ya pemirsa ngono sing kebakalan tak syuting meneh. Ya. Mbak pinten? Iki Mbak Sasa. Mah aku nek ngono kuwi ngono wae kok. Sampeyan ojo gudak. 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 Aku mah. Iya. Wes iya. Ojo, Mbak ojo ngono, Mbak. Kok iso sama nek senane buke? Ora, senane genten. Sen. Mbak, aku piye, Mbak? Mbak. Lah ta? Mbak, piye Tan? Kulo Tan. Nggih. Kuwi lho, Mbak Sanca mau diparingi uang seneni Mbak Sanca. Ndang seneni jajal Mbak Sanca piye lho? Iya, dikit dhuwit malah mak. Terus piye? Nah, piye pek kowe ra nang? Gue sanggup dong. Mari kita langsung review sambel tahu ini Mbak Sanca pemirsa. Dilarisi panggilan neneng pasar buah cepu. Nah, ini jadi adalah penampakan dari lontongnya Mbak Sanca pedes pemirsa. Emang jadi buat jadi nasi jingu nak wes yang bareng buat pisah piring lah yuk yo. Entah no god, entah no godong mbak. Iya pola pemani. Kamu amdo, kamu amdo. Bel, buatan mak ya. Sampun lah nang ngene. Ndang nek nyuwun sosis ndang nyuwun cah pinter lho. Ndang. Mbak Repa nyuwun apa ayo? Ndang kok Mbak Repa? Ndang. Jurali pokoknya dari tepun Mbak Repa saya. Kita foto yo. Ayo. Iki tan rasane tan. Wong tak jajal kok. Wong tak jajal lho tak jajal sing makane to. Kurang dijajal wis ditakoki piye rasane. Wis milah sik wis purung. Yang piye? Terus apa, Mbak? Terus cepet. Wis maem dikek yo nduk yo malah ke bismillah yo nduk. Nduk mangan. Bu.
Bu Mbak Santa suwene boleh Bu ketemu gak sanggup. Ket mang men ngono wae Bu ya. Oh, nang kekaran barang. Piye rasane, Tang? Enak. Pedes. Tapi Intan doyan. Iki pokoke pemirsa sing rumah njeng maem lho pemirsa yo. Bang tolong sotekno dhewe, Bang. Rene serom. Nah, wes. Tenteni mang ya, mbok rasani ya Mbak Saca. Mau kayak apa dong? Pernah. Ya hari terus dan kami. Mbak Ita maaf iklannya agak pemirsa soal ini panggung liwatan. Semoga rezeki lancar, diparingi barokah terus saka Gusti Allah, terus lurus dijalani Gusti Allah. Terus mari ngono diparingi kesehatan, diparingi kelancaran dalam semua hal, dijauhkan dari hal-hal negatif. Pokoman. Nah, wis, pas yo. Wis, ning ngene iki aku menerima, Bli. Makasih yo. Cerita ngene pemirsa kancamu kenapa? Kancaku iki ngene kan, nangkring ngene. Lah, dhewe dhuwit 75.000 ngono kuwi lho, sing 70.000 wanyar kae lho ngono kuwi. Tapi karena sini belum menerima ngono kuwi dikarenakan ana sebagian ana sing nrimoan sing enggak. Jadi kene menerimane tidak. Nah, terus takon golek emang duit 10.000 ngono. Jadi sekian cerita hari ini, vlog hari ini jangan lupa ditonton, like, comment, and subscribe, terus komennya sih positif-positif ae. Mbak Repa, kayak Mbak Repa apa kek ngono ya. Oke, terima kasih sudah nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan terus channel Lebih Indah. Cus.